kulino wong Indonesia iku. Angger ono acara apa-apa nutup embong. Ngene kita wong apene liwat. Wis malah salah pesen taksi karepku ngomong cek ero ngono lho. Aku tuku apa-apa. Ngene iki pole aku apes nggowo ngene ket Kang Utama. Kamu kok anu ati masak kan iku Mbak Utami. Takon awake gak ono wong rek. Iki lho Marta kok Hartono tumoyo ngejkom. Apa iku rek? Lah iya kat aku bet ngene kerja. Yo kesel aku rek toko Kang Utama. Lah lha apa sampean mlaku iku? Ditutup gange, kan udah gawe biasa wong Indonesia iku. Lah iya, gak iso ya dadine. Kang arep pancene ditutup pancene. Rek, merek opo iku rek? Merek percaya aku. Iya ya, amit pun saya pun nek gawe sing gak merek-merek iku lho listrik omah konslet. Iya. Lah iya. Tadi ya kudu sing merek-merek. Cuk lali lek ngono bancane. Oh iya. Bancaan maneh. Iya lho. Ya wis ngene wis menesuk. Lek sampean duwe barang anyar, ta iku mau tuku apa? Wajib bancangan ke sampean. Andus. Iya. Ya wis ngene gak menesuk ya mben ya mangan-mangan ke nek kene cik ro rasane masakanku. Oh ngono ta? Yo ta, oke. Iya oke. Ya saya. Undang gak dhewe masane Dek. Mbak Utami iso masak ta? Lah iya Mi, mbok sak roku ya besok masak. Lah mbok Wong sing masak ibu ini. tapi kan mau ayo biasanya kan bancaan bakso ta, bancaan opo ditukokno anduk ngono. Anduk. Tak masakno. Aku aman ya aku. Kok dimasakno? Enak ta enggak masane Dek? Delok menela Mi. Wis bandak wong dekne yang ngundang nang Iya, omah. iya. Mosok katene gak gelem. Gak gelem iya. Ya wis kok. Ya BA iso masak temenan. Iya. Iya, tak tunggu majiker barang. Lah iya. Ya enggak berame ngono lho. Oh iya meneng ngejak Alifa. Iya, alih dijak ya. Ya, bapak kok usah ngomong Mbak udah Dek masak paling koyo akeh wong Dek iku. Iya, royal wong asline. Cuma sombonge gak betah. Iya, sombonge masalah. Mosok gak pilih Gak merek api. gak merek api Kak. Heeh. Gak iku. Listrike konslet. Iso. Aneh. Ya wis Ayo, ya.